setan. Jane wani moro nang omahku kene. Sarep bener jane. Piye do, lodo? Londo ra kajen blas. Lodo keringet campur idu. Piye rasane, Do? Pegel aku. Alhamdulillah Mbak Nggih. Cangik, malam yang spektakuler pada malam hari ini Nggih. dipirsani Piai Magetan sing luar biasa. Alhamdulillah. Hebat. Lantaran dari PG Rejosari yang luar biasa, Mas. Betul. Nggih. Nggih, tuku stroberi ning Jakarta. Hah? Mugi-mugi PG Rejosari semoga jaya sepanjang masa. Tepuk tangan untuk PG Rejosari ya. Ana tronton amot kupat. Cakep. Muga-muga kabeh penonton diparingi sehat. Amin Allahumma. Amin. Nek sampeyan ngono aku percaya, Mas. Sampeyan Nggih. parian, pantun ngono. Nggih, Nom. Mesti jos. Kula sing dadi tanda tanya. Niku iso. Lah jenengan apa saged? Lho, aku to. Yo sampeyan sik. Jajal. Lah saged mboten? Lho. PG Rejo Sari. Ah, jelas no nggih Mas nggih. Heeh. Contone ana tuku klopo cacahe 5. Muga-muga Pak JM Dahono dipun paringi panjang yuswa. Lah ngene iki. Bu Kyai. Sari, Bu Sari tuku tahu. Napa niku, Mas? PG Rejosari lestari selalu. Amin. Ayo kowe Oh, iya. rasa kukur-kukur wong ora Rasa duwe rambut kukur-kukur kok ya lah. kukur-kukur lho. Jajal wis. Heeh. Oh, ya iki kene. Heeh. Tuku boto ning dhuwur genteng. Ah. Apa ki? Apa kuwi? Pak JM Dahono kula rokoke der. Wah, ngemis. Ketok nek wong dagelan iku ndremis Oh, nggih. oh, nggih. Wong iki wujud syukur karo piyai kene didongakne piye supayane PG Seri PG PG Seri Rejosari pancen dru Mas. PG Rejosari kedepannya yang akan datang giling tahun 2026 piye ngono lho. Sukses ngono. Dongakno gawe parian to Parian, pantun. pantun. Dongamu mau piye? Lho, jelas to Mas, tuku stroberi ning Jakarta. PG Rejosari semoga jaya sepanjang masa. Jenengan donga gawe Pantun. pantune pripun? Bu Sari tuku tahu. Mugi-mugi PG Rejosari selalu lestari selalu. Ngaten iki dongakno gawe pantun bener napa salah? Loh, Lho kok salah? Lho bener to Mas. Lho bener Mas, awake dhewe iki budayawan. Nggih. Awake dhewe iki seniman. Ya. Carane ndonga kuwi dari berbagai macam aspek. Salah satunya adalah memakai Pantun. Enten to para kiai alim ulama kok ngomong, "Le santriku wis ombe nek ndonga gawe pantun." Eneng ora? enek ora Mas? Mbok sampeyan ki sing main magetan gen pondo ta pelilak-pelilak tawapuk. Kowe aja ngawur lho kuwi. Lah iki masalah serius Mas. Kuwi sarjak S2 lho, Be. Lah ya wong sing mlilik matane dhek kok malah ngelok. Iki ora miliki mendolo Mas pancen Mas. Ora ono critane Piye? ndonga gawe pantun ki mboten enten. Lah leh ndongakne ngagem cara napa? Ndongakno gawe pantun kuwi malaikat nyatete bingung. Lho, sik kok bingung ki pangkatmu apa lho? Lah aku ngisore malaikat dhuwure mudin. Lho, kowe dadi apa? Aku ketua MBG. Weh, nyuwun sewu, jenengan umpama ngomong ndongakno kuwi sing apik nggawa pantun. Imam teng masjid napa mboten bingung? Lah nyapa kok bingung? Nyapa kok bingung? Ndonga nggih pantun Allahu Akbar. Budal sekolah mangan es krim. Bismillahirrahmanirrahim. Main dadu tengah alas kul audu biro binas. Iki salat bare jam pira? Lah yo piye kuwi? Logika mboten. Yo ora sih jane. Nah, donga kuwi sing bloko suta, penonton paham, malaikat nyatete ra bingung. Yo carane piye ngono Dongane kuwi? piye Ya jajal? kula dongakne muga-muga dumateng PG Rejosari dalam buka giling tahun 2026 rendemennya semakin meningkat, harga tebu untuk petani semakin tinggi sehingga bisa mensejahterakan semua petani tebu. Jangan tepuk tangan. Lah ngopo? Apa gunanya tepuk tangan tanpa saweran? Kowe kok nek Rejosari iki sudah jelas kok Mas. Contohnya pada malam hari ini membuktikan nggih Mas Putut, Nggih, lho. Mbak Cangik, Mbak Hebat Lindu, iki, Mas. menghidupkan UMKM warga Magetan. Betul. Piye? Pagelaran wayang hebate koyok ngene. Heeh.
Lapangan disulap dadi kaya gedung, kaya konser. wayang clear dawa, tengen simpingane wayang kiwa dremolem. Lho, iki rane pikir Josari. Ngawur Dromolem kayak iki pasar malam ya, Mas. Oh, dermola karo tong setan. Iki membuktikan bahwa beliau bapak-bapak jajaran dari PG Rejosari itu cinta dengan budaya, Betul. tidak alergi dengan seniman. Saya penjenenganipun Pak JM ki. Wah, Ora usah ngomong Pak JM. Pak Daono, Pak Andres Daono. Nyuwun sewu Mas mboten kok sombong. Nggih. Pak Daono. Loh, Wah, wis tepung. Wis kanca Facebook kali kula. Pak Daono iki. Lah Pak kanca Andres ki? Pak Andres Daono Saraya kali kowe kanca TikTok. Boleh. Lho, kowe aja ngawur lho, Bi. Nyuwun sewu lho, Mas. Wis berarti wis tenan iki kenal tenan. Ya Piye? tepang kan Piyaine sing ndi piantune? Alah Pak Daono kerang. Ayo, piyai itu sing pundi? Lek kowe pirsa ora apa-apa, pancene Pak Daono ki piyaine dari napa niki saking Google bisa dilihat Ya. asli piantun Ngawi. Betul. Ya. Dari Ngawi menjabat di PG Rejosari baru 2 tahun kanca kula niki. Piyantune sing ndi, Mas? Alah Pak Daono. Loh, Pak Andres Daono Andres. Saraya JM PG Rejosari sopo to sik. Lah kok mubeng terus to gini? Saiki golek sinyal goblok. Pak Daono yang ndi, Pak? Halo, caremu kenal. Ajane kenal Ora kelihatan, tidak kelihatan yang ndi, Pak? piyaine jelas orang nek sukses jelas kaya ngono kuwi. Ora ana sing ndingkluk belas. Lho, wedok ora sing ndingkluk. Bapak niki. Sik kowe kok ngandhake nek awakmu ki tepang pirsa karo Pak Daono ki. Pak Daono kalau kula niku pun kaya adik kakak, Pak. Oh, Sik nggih. kok adik kakak omahmu Tuban lho, Be. Pak Daono ki piyai Ngawi lho. Mergo aku sering ning gone Ngawi, mampir teng daleme Pak Daono nek tone Magetan, mampir teng PG Rejosari. Ngawi. ngoten. Kowe Ngawi biasa ya, Be ya. Biasa. Kancamu nang Ngawi ya. Iya, kancaku Ngawi iki. Kula nek teng dene Magetan mriki, Pak. Ngawine sanggon-gon. Nggih. Sarep Magetan kene. Aku nek karo Pak Daono anggere dolan ning Magetan. Wah, ning gone Mbaben iki mboten nate mulih beli. Op. Kowe tak Ngawur tutup sampean. lambemu aja ngawur lho, Mas. Iki Pak JM lho kok kowe. Pak JM kok mbocah Omong Mbaben. Sampeyan nesu ngapa? Mbaben identike karo Lokalisasi itu mindak sing ora becik nista salah mungging pemerintah dosa mungging agama tidak boleh, Pak Mas. Andres sih lho. Piyaine Oh. tetek agamane ya, Mas ya. Ngono. Aja Ngawur ngawur. sewu sampeyan iki pikirane terlalu negatif. Kok iso ngono? Rumangsane Pak Daono tindak teng bene mriku niku berbuat negatif ngaten. Teng mriku Pak Daono memberikan sosialisasi bahwa di Kabupaten Magetan untuk saat ini bersih dari yang namanya komplek prostitusi dan juga lokalisasi. Wih, ning Magetan wis ora ono komplek. Alhamdulillah. Alhamdulillah bersih ya Mas ya. Nggih, mergo sakniki zamane online, Mas. Niku Ya. luwih Ah, cepat. padha wae kuwi jenenge. Bladrah kowe ngawur iki. Luwih cepet. Kowe Regane aja- jelas. Kowe bengi iki ditenggani karo panjenenganipun beliaune Pak Sekda omongan mojo Oh, Pak bladrah lho. Billy barang iki Nggih, Pak rawuh. Sekda kula jerawo, Pak. Sampeyan yo wis kenal apik ya Mas ya. Zaman Pak Mantri kewepang nanggap terus saniki Bupati Anyar durung nate belas Pak kula, Pak. Ya nanti setelah ini Yes, acara setelah wayang ini. kulit PG Rejosari, Ya. sapa ngerti mengke hari jadi Kabupaten Magetan nimbali wayang kulit nggih Mas nggih. Heeh. Mengke mesti dagelane Jenengan jelas. mesti jenengan mengke saged Mas. Ning Nggih. mriku mengke dereng kantenan. Jelas nek mriku. kula mengke rencana kan kula kali Mas Komet to nggih. Nggih, nggih. Kan mriku kan pasangane pun boten jelas niki. Piye, Be? Sing ndongakne aku iki. Lah rencanai panjenenganipun Pak Sekda iki hari jadi Kabupaten Magetan ngaturi Mas Putut wayangan. Ya dagelane Aku karo Komet. Apa? kula tak peniti mawon. Peneliti Ya lah kali Mas TB kali Mas Wah, TB. TB. Nyontok beliau Pak Daono. Ora sambuk warai, ora sambuk omongi. Aku wis tepang karo panjenenganipun. Panjenenganipun niku ngendikanipun dawuh Bapak Pendidikan Mas Putut Ki Hajar Dewantara. Bapak seorang pahlawan. Menika tokohipun kados beliaunya. Apa? Ing ngarsa sun tulodo ing madya mangun karsa tutwuri handayani pucet kowe berang arah mudeng mengkap-mengkap ndasmu lho delok kemeluk kedul. Ku kata-kata apa teh Mas iki Mas? ing ngarsa sun tulodo ing madya mangun karsa tut wuri handayani pucet. Sing nyiptakno sinten? Bapak Pendidikan Ki Hajar Ki Hajar Dewantara. Dewantara. Ing ngarsa, Sun tulodo ing madya, mangun karsa tuturi handayani. kanggo sapa iki? Kanggo Bapak Pemimpin.
Yo kanggo awakmu barang ing ngarsa Sun Tulodo. Seorang pemimpin harus memberi contoh yang baik kepada karyawannya yang di bawah. Betul. Contohnya kaya Mas Putut iki ing ngarsa Sun Tulodo sebagai dalang kudu memberi contoh karo Yogorogo karo sinden-sinden iki. Terus yang kedua, Rogo-rogo ya betul. Kaya kuwi lho Mas. ing madya Madya mangun karso. artinya napa Mas? Sing tengah iki kudu meneh apa iki? Apa Mas? Apa? Ning tengah kudu Guyupi supayane guyub rukun tut wuri handayani ning guri kudu memberi dorongan. Sing nyiptakna Bapak Ki Hajar Hajar Dewantara Dewantara. celuk akok ae kowe. Nyuwun sewu. Nggih. Pepatah niku nek jaman biyen pancen berlaku. Ning jenengan kudu eling niki Napa? taune 2026 lho. Kok isih ing ngarsa Sun Tulodo ing Ing madya madya mangun karso tut wuri handayani. 2026 wis ra kanggo. Sing ra nganggone sapa Be? Kowe iki aja ngawur lho Be. 2026 kok nggih falsafah jaman biyen saniki pun mboten niku. Saniki sing berlaku ing ngarsa numpuk bondo, ing madya mangan kanca, tut wuri golek rai. Ah. Sik. Ku sampeyan ora paham ngene apa mboten, Pak? Lho kancaku kabeh sakmene iki. Kita anggotamu mbok jatah MBG iki Be ya. Apa ing ngarsa Sun Tulodo Ing madya mangun karso tut wuri handayani. wis ora berlaku. Lho kok ora berlaku? Yo Sing berlaku sing pertama ing Ing ngarsa ngarsa numpuk bondo. Jenengan percaya mboten? ora percaya. Ora percaya aku. Ing ngarsa sing teng ngarep numpuk bondo mboten? Ora percaya. Pagelaran wayang niki sing mimpin sapa? Dalang. Dalang. Anggotane sapa? Yoga. Yoga sinden Sinden. awake dhewe. Sing bayarane akeh dhewe sapa? Dalang. Numpak bondo apa ora? Ngomong lah kapok lambemu pisan. Be. Ora percaya gelo aku. Kae wangi Pak, tenang ae Pak. Kowe wis iki kun sewu Mas. Kula sing nyuwun pangapura ya Mas. Kula ngapuntenipun niki Nggih. kanca kula ora dikucuk. Nggih pancen nggih. Be tak omongi ya. Ing Be. ngarsa numpuk bondo. pagelaran wayang iki pimpinane sapa? Dalang. Sing bayarane akeh dhewe sapa? Dalang. Dalang. Be. Apa ora numpuk bondo? Be aja ngawur lho. Ngawur. Sing numpuk bondo dudu aku. Lah sapa Mas? Bojoku. Lho. Lah bojone niki kan bojone sampean to. Iya apa ya bojone sopir-sopir bojoku. Lah milik pribadi to. Iya. Milik pribadi to. Heeh. Upama tak pek entuk apa ora? Yo. Lah ya padha numpuk bondo. Be aja ngawur ya Be ya. Kowe bengi iki tanggung jawabe kowe melok sapa Be? Nyapa? Kowe bengi iki sing bayar sapa? Ya Mas Putut to. Lah sing bayar Mas Putut nganti gak kebayar piye kowe? Loh, bengi iki sing bayar Mas Putut. Sorry no dada. Sing bayar pimpinane bengi iki Mas Putut dalange Mas. Sing ngejak aku Mas Putut tapi sing bayar ora Mas Putut, Pak Dahono. Mas Putut itu lewat perantara ibaratnya makelar mobil. Iki perantara tok duit kok Pak Dahono nampa Mas Putut diwengen aku. Cara ibaratnya bang mekar. Kowe paham kowe? Dagelan iki nek sarapane ben esuk vaselin karo oli lumune ra. Dadi ing ngarsa Sun Tulodo ing ngarsa Numpuk numpuk bondo. bondo. Dadi manggon ngarep pimpinan iki Mesti bayarannya akeh dhewe numpuk bondo kaya Mas Dalang wah iki. padha nek ngono Be. Nyapa? Iki mang bengi iki pagelaran kan ketuane Mas Putut. Hmm. Saiki nek dagelan ketuane sapa? Nah, Ayo. Lho, Aku. berarti kowe numpuk bondo cerot. Sik, kowe kan ora anggota tetap. Oh iya. Iya. Oh iya iya Aku iya. kan sosok ganti. Oh iya iya Be. Dadi iya. aku freelance. Oke, Plon. dadi. Wah, Wis Mas ya. Pancen aku Sampeyan lara ati ora? Ora Mas, Ora. Aku wong training kok Mas. Iki kan ngomong iki bengi kan kula training. Iya. Neng kowe nek ngomongmu ngawur, kula sing gak trima Mas. Oh. Panjenengan iki rak wis kaya dulur lanang ibaratnya kaya Masku. Sabaya Pati, Sabaya Mukti ana rekasane Mas Putut, aku melok ngrasakne. Oh. Terus saiki nek Mas Putut mbok ndomono, dalang bayarane larang. Nyuwun sewu Mas. Dalang ki abot lho. Sing ngomong dalang abot sapa? Aku Wong kowe ra dalang ngono ngaku-ngaku. Dalang niku abot napa enteng? Abot apa enteng? Yo abot. Nah nek abot nyapa ben bengi tanggapan. Nek abot ya aja dilakoni, nek enteng dilakoni. Wong sampean teko rene apa usung-usung debok? Ora to, teko numpak mobil plek disambut kayak ning kamar AC, jarian ditutne lungguh tek abot sing tukang nusuki gamelan ngeten iki. Nggih napa boten? Nggih ya tapi dalang ki melek lho, Be. Melek lho. Sewengi lho. Tangane serakatan uteke mikir Mikir. apa jenenge kupinge ngrungokne gedhe mripate melek sikile jak kuwi enek sing kepletes lho ning Lah jero. rumah saya tukang kendang apa suwengi turu lho piye? Tukang kendang yo melek tangane obah. Bayarane akeh sapa?
bojoku. Ora gelem ngakoni. Loh, tapi kan jarian wong iki ngetokne swara. Jarian kerisan lho. Kerisan nembang. Nembang. Lah rumahsamu sinden sakmene bisu kabeh wae piye? Iki yo nembang. Nyuwun sewu, lakone niki lakone napa judule? Babat Wonomarto. Gawe sanggit beda, Oh. gawe ringan beda, Yo. pokoknya lain daripada yang lain. Oh. Iso napa ora? Yo iso. Lah yo enteng. Iki piye to cah iki jare? Bengkel abot Tak omong ya dalang ki nek nyuwun sewu nek kanggone Mas Putut iki sekedar hobi pek ora golek duit. Iki mboten Mas. Nggih. Hobi ngene iki Oh. Be. Hobi ora golek duit. Hobi yo ngajukno proposal. Mbahmu ora. Wapuke. Hobi ora usah ngajukno Proposal proposal. Kowe ngawur iki dalang ki abot. Enteng sing abot niku napa Mas? Prosesnya untuk menjadi seorang dalang. Lah iki wong edan lagi bener iki ya iki. Soale butuh apa? Kudu iso kerawitan, iso pocapan, iso suluk, iso ngobahne wayang, kuping iso ngrungokno ting-tingan, larase bener. Prosesnya menjadi dalang juga gitu. Tidak beda dengan Pak JM. Prosesnya untuk menjadi seorang pemimpin itu diawali dari bawah sehingga meraih kesuksesan menjadi seorang JM yang Saya omong kowe Ditoto sik. alus sik, Pak, Ambekan alus sik. muntek lho. Ambekane. Bapak JM titik. Oh, jajal. Sing alon-alon Mas jajal Yo, dianu kene, sik. kene, Oh, alus. jajal. Omong ki Alon. nganggo peraturan apa? Alon-alon. Dadi kepiye di bawah kepemimpinan Bapak Pak JM JM berangkat dari bawah bawah menuju ke atas sehingga Pak PG Rejosari bisa dijadikan sebagai PG gula yang bisa diakui seluruh Indonesia bisa menjadi devisa negara untuk kemajuan Republik Indonesia berdasarkan ekonomi. Dikon ngatur napase lho Ngatur iki. napas, Pak. Nah, niku. Wong mula iki ya nyuwun sewu sebabe napa panjenenganipun Pak JM kok beliaunya sukses. Nggih. Iki Mas Dalang iki walaupun dalang mesti piyai magetan wis pirsa. Iki sarjana S2 B. S2 apa? Lho, waduh niki lho niki. Mas, Wah, ora jarine pengalaman. Suras blas. rawuh. Paling rasa ngalahno bojoku. Lah nek bojomu apa? Titele SPD MMD. Wah, dhuwur no. Sarjana pendidikan, Sapa magister sing ngomong? manajemen. Lho, Sapa sing ngomong? SPD kuwi to, Mas. SPD MMD ku sekolah pedodil mergo meteng dhisik. Dadi aku pacaran 2 wulan bojoku meteng 3 wulan. Hebat ora, Pak? Oh, jos. Mergo niki pancen kula krungu piyambak kok mergo bojone mriki kan ndek parian. Ning Gresik tuku roti, dijajal dhisik lagi dirabi. Nah, Mas TB ki S2 lho Mas Windrung, sampean yo ngawur ya. Bener ora WBS 2 B? Odo, S1-ne hukum, S2-ne ekonomi. Dhek pernah dihukum mergo permasalahan ekonomi. Ora bu kok lakoni BK malah nguyuh diterke lho, bi turu ditunggoni lho. lakoni matamu lho, penjara lakoni. Lho tapi kan nguyuh ditunggoni kowe. Arep mangan diterke nggih mboten Mas. Wah ngemangane dipenehi kowe karek tengok-tengok. Heeh. Kowe mula panjenenganipun sukses iki ora lali. Ora lali nggih mboten Mbak Chan. Nggih. Wong sukses anak, kesuksesan anak itu dilihat dari orang tuanya. Betul. Mergo apa? Apa wong tua niki penuh kanggo contoh. Kaya panjenenganipun ora lali bekti karo wong tua, Mas. Wong kowe karo pakmu ora bekti belas kok. Wah, ngenyek pakku tirakate gede lho. Aku sok kaya ngene iki mergo tirakate bapakku. Pakmu tirakat apa nek Mas Putut? Jelas, Pak JM ki jelas. Lah nek pakmu tirakate apa, B? Kula iso ngaten iki tirakate bapak kula, Pak. Sampean. Bapak kula iki topo pendem ket 2015 nganti sakniki rong tangi blas. Kuwi mati jenenge. Mati. Celuk-celuk. Pakmu Sandirono to? Iya. Kaiki mati. Mati to? Lah kok ora ngebel. Lho. Kewas tak entek. Lho sampean dibel gelem ngangkat opo piye? Kowe gelem diangkat piye? Jak rono ye. Wong kowe karo pakmu nyekar ora tau. Ngonyek. Ngenyek piye nyekar pisane kleru kula nganti isin Mas. Pripun? Lah wingi poso wingi kula suwe ra tau ketemu kali niki to. Wong kula nggih maune dipecat lho kok. Apa karo Pak Ni nyekare kok ya kleru lho. Kleru piye to? Nyekari kuburane pakmu rak kene to, Bi. Sing mbok sekar kok kene, mongko kene kae kuburane ngatemi. Kuburane Pakku di Kuburane pakmu kene, Bi. Sandi Rono. Men- Sing tak sekar. Kene. Lah kene kuburane sapa? Ngatemi Nyekarke jam pira? jam 5 sore. Anane jam 5 sore aku nyekar ning Pakku tapi sing tak sekar kok ngatemi. Mergo nek jam 5 sore bapakku dolane ngatemi. Wong kowe ora apa jadwale lho kok lancangmu iki dolane ngatemi. Lah ngatemi ku apane pakmu? Lho gendakane. Kadang sakinah mawaddah warahmah lho Pak. Iki ngono jenenge anak-anak kocluk. Ya ora
waso kok kucluk. Lah wong nyapa Pak mati kok dadak gendaan iki nek anake wong edan yo renek. Sementing ngak ndongakno ya, Mas. Dongakno iki golek dina sing pas, dina sing becik. Dina apa? Lho, ya dina Jumat to, Mas. Malam Yo Jumat. malam Jumat. Iya to, Mas. Lah kok kudu malam Jumat ngapa? Lho, sunah rasul. Sunah rasul iki ngono ibadahe kuwi. diitung karo dilipat gandakan Oh, karo subhanahu wa ta'ala. Dadi nek ziarah kubur iku kudu malam Malam Jumat. Kuwi Iku- sing barokah ngono kuwi. Nyuwun sewu. Nggih, niku dina sing dilarang kali alim ulama. Lho. Malam Jumat niku gawe ziarah kubur niku gak entuk. Kowe santri kucluk ya be ya. Ngawur kowe. Kucluk piye to? Kowe bener sabam ning Baben diomongin iki ya angel kowe. Lho, aku nyekeki informasi. Informasi telek nek ku ya panggan nekat kowe iki. Malam Jumat ku elek. Aliran apa kowe iki? Kowe ngerti pujiane para sing sapa? masjid kuwi. Masjid apa? Saben malam Jumat ahli kubur mulih ning omah. Mbah-mbahmu sing wis mati malam Jumat iki mulih ning omah. Lah nyapa kowe yayane kuburan? Arep gendak ngatemi saingan karo pakku ya. Ngomong kowe. Pengen duwe anakku ya. Bangga kowe mesti. Lah wong duwe anak sedase koyo cilok ngono kaya. Sik. Lah nek dina malam Jumat ra entuk tak golekno dina sing apik. Apa? Malam Minggu ye. Malah wong edan. Nek karo malam Minggu iki petek. Malam Minggu malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran. Malam Minggu iki kuburan sepi, wong mati padha pacaran kabeh. Mati. Kowe jenenge anak-anak kucluk kok ala-ala kucluk kowe ora ngerti wong iki pada malam hari ini matur sembah nuwun Nggih. dari jajaran PG Rejosari matur sembah nuwun. Wah, Nggih. wis karoyo-royo mengadakan pagelaran wayang kulit yang spektakuler ya Mas ya. Nggih. Mugi-mugi sedaya petani tebu yang ada di Magetan ataupun yang ada di mana saja. Kula nggih termasuk Aptri Mas. Oh nggih. Anggota petani tebu Indonesia. Oh jenengan. Leres. Alhamdulillah. Nggih, muga-muga iki rafinasi gulone nggih Nggih. muga-muga regane payu larang. Amin. Insyaallah tutup giling mangke wayangan meneh. Amin. Allahumma amin nggih. Amin. Lah, Mas, ya, nggih. Napa, Mas? Eh, Napa? Rapa apa? Menika ugi Mbak Raffi Ahmad ngaten. Mbak Lucy Brahman. Oh iya. Heeh. Lucy Brahman Heeh. pesinden warok. Wah, nggih no. Sik kok presiden warok. Kowe aja ngawur lho, Mbak Lucy iki piyaine ya ayu, piyai Ponorogo wis kondang. Gede dhuwur. Gede dhuwur. Warane apik jogete Kula jos. percaya Mbak Lucy niku sinden nek bengi. Heeh. Nek pas tanggapan, Heeh. nek iso dadi pegawai Pegawai negeri. negeri. Nek gak tanggapan dodol es. Es apa, Be? Es Pop es. es mari Mas. Lah kok iso mari Mas? Karena wong lanang liwat, mari Mas. Mari Mas. Wi, wah, lho aku premane Ponorogo wi. Kowe aja ngawur lho, Be. Kowe dicandak tali gocene ditewu tel. Alah, Lucy wae yo. Eh? Ayo, bulus. Kok bulus? Bulusi kaya bulus. Kowe aja ngawur lho, Be. Iki Tuban iki Ponorogo cedhak lho. Ponorogo iki nggone wong galak lho, Galak Mas. let sawah pirang. Tuban iki Kota Wali, Mas. Aja ngenyek te mriko. Lan iso Kota Kota Wali. Kota Wali. Plat nomere mawon S. Lah nyapa es? Nyapa? Mergo akeh makam Sunan, mulane plat nomere S. Contone. Sunan Bonang, Sunan Bejagung, Sunan Geseng, Sunan Dar, Sunanto, Sunandir, makame teng Tuban kabeh. Kok iki lekmu nyapa kok mbok undang iku. Mergo plat es mlos akeh makam. Sunan. Lah nek saiki nek Surabaya plat kendaraane kok mesti L. L. Ayo. Oh. Kan cedhak laut. Tanjung Perak tepi laut, siapa suka boleh ikut. Mulane plat nomere L cedhak laut. Saiki Ponorogo kok iso AE. Kan daerah Reok. Lah, Nyapa urusanmu kaitane? apa? Reok nek senggak piye lah? A, E. Tumon Reok senggak B, O. Reneng. Sejarah niki Mas. Jakarta. Napa? Jakarta kok platih kok iso B. Kan sering banjir. Lho saiki nek Solo kok ade. Mergo akeh dalang. Oh, nek Sumatera kok BH, Bi? Mergo tek kono ana badan hukum. Lho, apa kuwi? BH. Lah iki ketoke maksa nek iki aku. Kowe aja ngawur lho, Bi. Aku gak bakal mbelani kowe. Ora usah mbak Nek bilani. kowe nyelatu karo Mbak Cangi ndak apa-apa, tapi nek kowe nyelatu karo iki aku gak wani. Ora. Jajal kon kon munggah jajal wani lah. Nyuwun Lampu ge dolanan. Anu ger kita metune demit kan lampune kudu. Nggih, monggo kanten nyuwun tinggal sewu. teng panggung. Mami Sepoti Mas. Datal kae kula
Jagger bakul mari Mas. Lah iya Ora. ngomongnya ora Ora makan. bakul mari Mas ki biyen, saiki sing anyar. Apa? Supire tong edan. Lho. Kowe iki nyuwun sewu lho, anu Mami Lucy lho. Kowe iki kok gak ngajeni Suwane wong wedok keluwak lho. plek plek plek. Emansipasi terhadap wanita 21 April Hari Kartini. Mudeng rabe. Ngerti, apa ora ngerti. Trah wong rong tau tido ni sinden. Lumrahe pelawak dagelan saiki saantero jagat pelawak-pelawak muda di seluruh Indonesia itu tampangnya Bagus, gede dhuwur kaya aku, Be. bocah rupane kayak gede dhuwur. Potonganmu sak botol Yakult lek sombong. Kowe ngocok Ya to. ampun, ya ampun. Au. Oh potongan super tetra. Wong ki lek ngelokne wong iki mbok yo ngaca karo pawake. Ya. Nyuwun sewu lho Bapak Nggih, Dalang, Mas Dalang. nggih Mbak Lucy. Cara kene ning pabrik gula Nggih. ibarate bocah rupane kaya ketel. Apik kuwi Be, ketel ku apik. Ketel ki apik Mas. Ketel Berfungsi. apa to? Ketel apa? Larang, Apik apik Be. mulu. Berfungsi, mulus, putih warnane putih. Kok ketel nggih? Ketel e. Apik kuwi Be tenan. Wong lanang sing ora bisa menghargai seorang perempuan iku tidak boleh dicontoh. Iya. Karena saat sekarang niki zamane emansipasi wanita, Betul. apalagi menika di bulan April luar biasa, Iya. menghormati pahlawan perempuan nggih menika Raden Raden Ajeng Kartini. Kartini Iya. kados mekaten. Iya. Kedahe dipun hormati para Kartini menika Iya. seperti menghormati seorang ibu. Betul. Kados ngaten to, Iya, Mas? betul. Sampun dicontoh ngoten niku napa melih sing mirsani wayang menika sak menika para pelajar-pelajar. Betul. Ada anak SMA, Iya. ada anak SMP. Sekarang Jawa Timur luar biasa merupakan barometer penonton. Betul. Raiku ditabrak bis sumber kencana. Lah kok iso lho? Sampeyan iki wong Jawa lho. Wis gawe gelungan kebayak jarik paling gak iku sopan santun keluwesan seorang wanita itu harus diterapkan. Lah iki ra ya sopan santun meneh contoh sing apik mergo sing rawuh iki para ibu-ibu, para adik pelajar, para pejabat menika Betul. enten pimpinan yang terhormat. Koyok mau niku Ibu sopan. Rejosari. Loh, selamat malam Bapak. Yo sopan. Menika wonten Bapak Sekda, wonten Bapak Dalang, ada Bapak ACM beserta Ibu. Ngene iki lho, Mas. Betul. Ngene iki lho. Kados pundi pawartosipun sedaya para sopan, penonton Bu. sehat nggih? Nah. Ngapa Be? Mbak, ya nek sing adoh kuwi ketok sopan sing cedak-cedak iku isin. Lah nyapa? Sampeyan koyo ketoke menyapai malah koyo pitik ngendok. Nyuwun sewu disesuaikan dengan bentuk tubuh. Nek sing ngendika iki koyo Mbak Uun pantes ramping. Nek sampeyan aja mengguri elek. Paling gak mengarep. Selamat malam Bapak Sekda. Pripun Madalang tawaripun sae to nggih. Lho, ketok demes to lho. Ngagem ihi-ihi ngono ya. Ora Mas. usah kok mengguri ini malah kayak pitik arep ngendok. Napa mature kedah kados mekaten Mas Dalang? Kanggo boten pinanggih kados pundi pawartosipun. Matur sembah nuwun kula aturaken dumateng Bapak AJM beserta Ibu. Wonten Bapak Ibu karyawan semono. Be. Arep mbok lek ning ndi? Kowe aja kaken ngene. Kowe nek ngene tak daono terus karo mlaku. Jane lusi kae lho apa to? Ngene iku pisan wae kok terus-terusan. Malah nyetrum. Iki menehi contoh dinut sarwa-sawa. Lah iya. Wong sampean udah iso digugu. Kowe gak mau ukur ngenyek karo aku nyuwun sewu. Mas Nggih. Putut, Nggih. alhamdulillah saya bangga bahwasanya Peggy Rejosari menika sing diundang putra daerah luar biasa, tepuk tangan. Lah, menika punya dalang kondang asli putra daerah memang harus dianggap, nggih. harus diangkat, harus disengkuyung. Seperti itu. Nyun sewu Pak Sekda, mohon izin Pak Sekda. Sebab saya kan benar pelawak dari Tuban, tapi sumpah demi Allah saya tuh lahirnya di bumi Magetan, Pak. Loh, kok iso? Ini benar bisa dilihat di KTP saya dan juga di SIM-nya Slendro. Ini bisa Loh, Aja ngapusi iki nih bapak pejabat ora tak. Iku ra Sumpah pijol demi to Be Allah. awake dhewe. Kuwi niku lahir Magetan, Mas. Saestu. bisa di Zaman ketoprak Wahyu Oh, Budaya main iya. tenggene gor. Gur Magetan. Nggih, kuwi teng bidane niku. Sapa kae bedane Be? Bidane ngatemi. Oh, Ya iya. sing mati karo Pak Aku mau. Sumpah niku, Pak.
Kula lahir Magetan asli. Asli oh putra daerah ya kowe ya. Betul, walaupun saya tinggalnya di Tuban, tapi saya lahir di Magetan. Pancen mbokmu kae ngedene ning Tuban ya to. Heeh, dadi kok Tuban ki Kek ngeden. Magetan ku ngeden, Mbak. Tengen Tuban ku mlungu wedhun terus numpak ambulan dugi Magetan lahir. Heeh. Lahire bareng sambar bledek. Oh iya. Laire kuwi bayine ya wong, Mas. Alah Boten kethek. Dadi 2 tahun niku kethek terus mungsuhe dadi wong. Nesu. Kok nesu. Wong asli Magetan kula Mas Oh Saestu. iya iya. Berarti putra daerah nek Putra daerah, putra daerah. Ngenyek. Tuban apa Magetan? Magetan apa Tuban? Ketel lele. Ya, Ya, ketel kok bang. Rupane wis kaya limo ketel putra nakal. Sik ku nek kleru ngendikane jenengan lho. Kok ketel-ketel ku nek kleru niku. Lah aku wis lambe. Ya aku lara ati to le mosok aku dilok nek apa lek ngarani aku. alah jenengan diarani. Awakku gedhi. Ora ngelokno gedhi. Iku sinden apa bukan tebu ngono bareng mah. Ora. Alah aku ora ngapusi aku wong jujur-jujure Mbak Lucy itu sebagai seorang seniman juga sebagai ASN. Sing ngomong sapa? Jabatannya itu titelnya SH. Sarjana hukum. Son horek loh. Niki Ngeblekin ndasmu kuwi. wis aku ora melu-melu be. Kowe iki Masamu Pak aku spesial khusus permintaan Pak AJN. Ngundang artis sing terlangsing sak Jawa Timur. Jawa Timur. enak be. Jawa Timur yang bunyi ini gitu mas. Oh enak ya Jawa. Lah sampean memang ngabude sampean Jawa Timur. Enggak enak. Sampean ngatur ke apa buat PG Rejosari? Aturne apa? Ya paling enggak buat karyawannya. Ben piye? Ben piye? Piye? Pabrike ben piye? Pabrik aku kan muni, mbok bagai muni. Iya lho. Aja aku son horek. Ora. Nek sonor iki biasane muni ya be. Muni banter. Audio. Apa cirit? Apa cirit? Gak aku mau ngomong belajar. Wong ki aja ngenyek nyuwun sewu. Pripun? Mas Putut ki kurang apa? Ganteng pitek solu garwane yo gedhi dhuwur sak aku. Wong gedhi dhuwur putih rusuh kaya sapi pedhet. Galake ya padha. Galake padha aja menghina itu kewan apa sing jenenge sapi. Rene nyok, rene. Ben ora, aku gak melu-melu nek iki. Giling campur tebu. Aja ngenyek seorang sinden Lucy Brahman kuwi padha karo sapi kuwi ya bos sapi kuwi jagal sapi. Sapi kuwi kulite sapi kuwi bermanfaat kenek nggih sepatu, kenek tinggi tas reno-reno. Karyane anak bangsa iso terwujud karena kulit sapi kuwi ya. Terus nyuwun sewu ilere sapi kuwi kenek nggih sauna kuwi rupa ireng malah dadi putih. Kuwi ilere sapi. Durung meneh letonge. Loh, letonge kena nggih ngerabuk pupuk tebu dadi subur-subur tebune diperes banyune kotos-kotos. Durung tetelane. Kena genggarang asem. Satu yang bermanfaat untuk bangsa Indonesia. Napa menika? Susu sapi ya, Dek. Betul. Susu sapi kena nggih tambah gizi buruk. Lho wong kuru-kuru dadi lemu. Contone ning Ponorogo enek, Le. Contone ning Ponorogo kapan kene Magetan yo ngono. Kena gizi buruk to ning Ponorogo to. Mari ngono bingung. Pak Lurah, Pak Camati bingung nek ngatasi. Wis diwehi susu panggas sik guru. Akhirnya aku ngadeg ning gapura. Gapura Ponorogo ke tak mimi siji-siji. Akhirnya saat ini sehat, Mbak. Sehat. Anu kira-kira kapan nih ngajak ning gapura? Aku Pak Sekja karo Pak Jem tak nyusul. Kok di rumah no, ket mau kok Lah malah nek kowe kelas-kelasane kelas sapi ya nggih Bu nggih. nyapa kok mbok kelas nyuwun sewu garwane Mas Putut karo sampeyan dibanding karo bojoku kecil. Lah bojoku penyanyi, nyanyi 3 lagu kena nggih bangun omah. Masalah oke bayare ratusan. Sawerane akeh paling be. Sithik sawerane. Lah kok iso nggih bangun omah. Lah begitu nyanyi sing disawatno iku boto, wesi, pasir. Jenenge suarane elek, Iya Mas. takoni elek Mas. Mohon izin menika banyak request tadi Nggih. kepada kita bertiga Nggih. bahwasanya ten mriki kapurih menghaturkan salah satu drama mboten Nggih. kitang sak cuplik kedadi ature menika enten Sarip Tambak. Oke, Yoso. siap. Kados ngaten Mas Nggih. Putut. Terima Nggih, kasih nggih. lantaran dulur lanang Nggih. saged sowan wonten Matur mriki. nuwun, Mbak Lucy. Semoga PG Rejosari selalu
sukses, Amin. tambah Amin. muncoro, Amin. berkahi, Amin. diparingi laris, diparingi sejahtera sedaya setap-setapnya. Amin. Tebune panene makin melimpah. Amin. Semoga karyawannya semakin sehat, solid dalam mengemban Yes. amanah dari petani. Coba diatur nih Amin. pambudutane. Dan juga semoga Iran dan Israel perangnya segarda. Amin. BBM ben gak munda. Yo. Ji. Iki lakone napa, Mak? Sarip Sarip tambah. tambah oso. Oh, pas niku nek Ya salah. iso aku nek lakon ludruk. Loh, kowe iki wong Ludruk lho, Be Jawa Timur iku identik dengan ludruk. Dapuane apa? Lah nek aku ya pas, sorone aku lakone ya paling gak nggih sarip nggih, nek aku ya. Iya. Iko jadi apa? Mbokku Yo iki. mbokne sarip. Ya mbok ya. Aku. Kowe nonton. Aku yo dijak main to. Musuhe sarip iki londo. Oh nek londo pantes pinter bahasa Inggris Pak. Oh, tur Masa gede iso? dhuwur putih. Ah, 1 2 3 4 5 6 shot dot tok dot ae kan. Kula apal bahasa iki. Kowe Arab cerot. Arab kuwi. Yo londo lagi Putih malah. teko Irak. Ndang ayo cepet. Ya, kene Jaluk di mana alate? Margo sindane kata sangat. Tong. Yuk. Kiringane di Jawa Timur nih. Jawa Timur. Nggih, no. Siarno seno, Be. Iki. Ceko. Gebiar gebiar dalam rangka buka giling PG Rejosari tahun 2026 kita saksikan persembahan seni tradisi ludruk Jawa Timur. Mengambil lakon sarit tambak yoso. Sarit diperankan oleh Mas Slendro Dintaktong. Oh iya, Mboke Sarit diperankan oleh artis yang sudah terkenal di mana-mana, sudah pernah menggondol TV berwarna 30 in. Kotrok. Masih menang dia. Maling apa Tuh piye? hadiah, tuh hadiah. Lucy Brahman Mboke Sarit. Sedangkan saya sendiri Andi TP berperan sebagai Londo Askriting. Tak kira londo aspal. Kok londo gua sing raine kono. Kowe iki ape main 4-1 apa dadi londo? Kok iso remi iki piye? Ayo. Sutradara ada Ki Putut. Bendera dipegang oleh JM Andres Daono Saroyo. Tukang ngerek kelir dipegang oleh Bapak Sekda sementara mon Pak Nggih. ngawur. Sementara. Ngawur. Timbangane meneng ae ana dapukan. Pak Sekda kok kon kerek kelir. Timbangane meneng ae malah ngantuk. Pak Sekda ketua. Ketua rombongan Ludruk Bapak Sekda Kabupaten Magetan. Apa neh? Setrum. Setrum Pak Ketua Kegiatan Bapak Doni. Bidan sing anu Konsumsi sapa? dipegang oleh Ibu Ngatemi. Wis mati. Ojo. Ngatemi iki enek. Yo sida. Ceritane piye? Pakaianku apa? Cerit Aku mbok- pakaianmu ya iki londo no. Oke, ya. Ya, londone iki dienggo Londo Pak. Cepet iki kaya surapan Ayo. ngono kae lho. jenengan Londo katoke yo Adidas sih wae. Wis tak temune sing penting keren kok. londo iki nyamar. Ya mosok celana mosok ra ono. Lah enek yo kuwi kok manut to gelem kok. Nggih topi enek. Londo iku katok Adidas KW. Piye? Kleru. Londo kaya banci iki. Halo coach sesek Pak sesek. Salah lemu leboke salah kuwi Mas. Kotrok, bolongane sikil siji kok dadekne loro lho. Lho iki gak buntut to? Buntut bambu ngono. Iku ya sikil. Iki dadi londo panoman nek Pantes bubuk. kok sesek. Boke iku lho. Kok iso. Oke, kene dienggo rambute kene londo iki.
Nih, wis salin iki kene. Aku jenengan Mujarasa mah, aku sing teko. Iya. Mergo sare pirang-pirang sedina ra mulai. Tak tok. Oh, ya coba. Malah ya apa? Wis pirang-pirang dina duwe anak kok ora mule-mule. Kamangka rasane matine atine mboke su. Mbok Sarip sing teko, Mbok Sarip. Londone wis metu ki piye? Londo petok mbok ana vitamin kok metu. Aku ya pengen sungkem. Urung. Saya kok iki anake ngawur iki. Sing sungkem ya anake Londo barang melu sungkem iki ngopo? Sungkem kok diuyul ya ngene carane noprak seminggu langsung meteng aku. Bari yoyo mos ora tok sungkeman. Ya ora ngono sungkem kok Meteng diuyul. apa Mak? Sekolah untuk MBG iki tenang ae. Iya. Kok kaya ganteng-ganteng ae. Jane Sopan iki karo mbone. Londo apa si Bulang jane ngaten. Mbok, aku sing teko, Mbok. Oleh. Lek Kowe tak warai ngono. Mbok, aku sing teko, Mbok. Sopo kon? Anakmu nak Mbok lali ya, Mbok. Anakku kok matane PC. Pancen tak culek, Mbok. Mbok, Apa kon pirang-pirang dina kok gak mulai? Ning omah mboke masak ora nek sing ngentekne bocah kurang bedigasan saben dina. lah kowe entuk MBG, Mbok, mau, Mbok. Mbok sepurane ya, Mbok. Lapo Aku sepurane? emang dioyak-oyak bangsa Walanda wis apik mateni kabeh wargaku, Mbok. Terus? Wonge Walanda iki jen. Walanda lapo? Oh ya. Walanda ngoyak lakon kok ngisin-ngisini anake simbok Piye, kok Jan? wedi karo Walanda. Walanda, mbokku kotruk ya, Ndok. Kowe aja ngisin-ngisini. Aja ngisini-sini kowe sarip apa iki gurit tambah usah iki. Aja. Kowe iki sapa sing ora ngerti sarip tambak so. Iya, Mbok. Aja wedi kabeh Aku ora wedi, Mbok, tolong aku dilekno ya, Mbok. Jare pape mateni aku. Aja ngisin-ngisini kowe karo. Kowe njaluk ndelek. Ya, Mbok, dilekno ya, Mbok. Ning jero kene lho, Mbok. Nah kene. Wah, kalah, Mbok. Ora dikata. Aku Endi Londone? Londone. Semua udah tak ding. Deng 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 Londo deng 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 maju. Jos ya kok magito begitu. Makario. Ora enak, Pak. Ora kaya nek ceko, Pak. Tak tung-tak. Oh ya tak tong. Kuwi iki Londo apa Pak Oga? Lah ya. Jan rupa. Hati kelelekan brengosmu dhewe lho niku. Ayo, ceko. Suk. Awan-awan tuku jagung, jagung iku. Londo ora ngidong deng-gendeng. Londo iki omongane bahasa kamu ekstremis. Oh, terus malah ngidung awan-awan iki ngopo? Itu kan enak ya, Pak. Mosok kaya basa Londo. Ceko. Sapa? Ya mene awan-awan enek menungso kaya buta marane omahku. Rupane kaya setan. Jane Wani mara nang omahku kene. Sarep bener jane. Piye Jo, Londo? Londo ra kajen blas. Londo keringet campur idu. Ora itu malah metu aku. Piye rasane, Do? Pegel aku. Lapa kon rene?
Kon iku sing jenenge Walanda sing ngiter karo anakku Sarip Tamboso. Lapo kon awan-awan rene? Anu diatur. Ada bajingan kowe arep jajah bangsa Indonesia. Omahe Sarip iki. Ya, apa? Anu diaturi kenduren Pak RT. Mangke jam sekawan nggih. Pun ali, Assalamualaikum. Hei. Piye tok ngisi-ngisini sutradara. Mboke Sarip ku apa ya kejem lho jenenge wong tuwek ku ya ruruh. Masa kowe tuwek to? Mboke karo londone kejem mboke. Lah aku yang sing lanang turu nyengkrik mesti sing omah. Tuwek ya. Tuwek. Umur piro? Set umur anu 85, 90. 35 tahun sebelum Masehi. Ya wis ndang tekone. Kowe ya basa Londo ngono lho. Seko. Kamu apa jual Psycho Faisal? Sapa iki awan-awan kok enake kaya rupane kaya ngene. Kamu siapa kok ndayok ke rumahku? Saya mencari sini. Allah kok bisa ya? Kamu diam-diam jadi gila. Londo tenanan. Londone ora kok buyuten, Mbak. Dene tuwek. Angel ra umum. Pasti ku yo tuwek tapi ora kok tak ngene. Wis ganti lek ngono 45 ya, Lah, genit-genit ya. Kamu siapa? Siang-siang kok ada tamu mencariku? Saya Londo ingin mencari kamu punya anak namanya Sarip. Oh. Kamu apakah tahu Sarip? Seorang. Iya, kenapa saya ini simboknya Sarip? Saya itu juga sudah mumet. Sudah menjanda itu sekitar 90 tahun. Saya juga sudah munek-munek mempunyai anak Sarip itu. Maukah kamu memperistri aku? Gini ya mbaknya saya. Aku kok njaluk ndek ya. Wes kon lapo moro ning kene. Sarip mana? Goleki Sarip anakku. Sarip sudah berani mengobrak-abrik Mbaben. Saya harus tangkap dia. Tangsi Belanda dia rusuh untuk company. Londo. Anakku ger Iya, maju. Mbak. Kon aja sini simbok. Ayo. Pancen tak sengaja aku ning gone ngarepe nang burine simbokku. Mbok warep mbok apake? Langsung Kamu harus tak tangkap. Mau atau tidak mau? Tidak mau. Oh, leno pengen kamu saya pecahke si batal ambil kamu kau. Tak dindu. Malah sakit lagi. Londo iki ora Londo kok buta saking iki piye? Perang iki gasaran lho. perang tembak-tembakan ngono iku lho. Kamu akan saya tangkap hidup atau mati. Tidak mau. Tole. Ya, Mbak. Ger anakku. Mbak. Mas iki mbok senjata. Kon rasa wedi kambek lene Walanda nak. Selama simbokku sik enek ning alam donya. Kon tak pangestoni. Wenen ana bangsa penjajah kon tak tibuli yo Ger ya. Muga-muga kowe diparingi panjang umurmu ya nak ben mati Walanda. Ayo. Bau, Mbak. Ora apa-apa, kuwi jimate simbok. Kono jinjingin bangsa Walanda Ger. Hei. Gaso ngacek lho Mas, turu ana sing Londo. Sementara. Apa ya neng Londo Ayo. sikile kram ya. Londo asam urate dhuwur. Iyalah. Mati kamu Sarip. Iya. Hei. Mati kamu Sarip. Ya. Ternyata kemampuanmu cuma segitu, Sarip. Alah Sarip, kan kok bongko to nak. Kepiye sih mbok kok mbok tinggal kon iku ya apa Ger? Kon kok ora iso mateni Walanda koclok. Wes gak apa-apa nak. Selama simbokmu sik urip ana ing alam donya, kon
tak langkai kaping 3 bakal urip maneh ya, Le. Assalamualaikum salam. Assalamualaikum salam. Assalamualaikum salam. Tangi. Arep datang kok. Aku dadi Sarip. Sorak kowe. Kaya aku lho ya Sarip ya. Oh, ganti casting. Pokoknya nek mati dilangkai ya. Oh iya no, wajib kuwi. Nek mati Dene ora sumeneh. iso. Sarip ki angel kok. Angel apa? Yo, Ceko. Ceko. Bo. Hei. Mbok kae lho. Mripate. Senanangan turun ngono ki ra melu casting kok. Mbok. Aku doyak-oyak londo, Mbok. Oh, nyak kok lho. Londo ngoyak-ngoyak aku melayu njaluk tulung, Mbok. Nyampun kowe lho malih. Londo. Nenek. Nono yo, nono. Aku. Ini. Tengah. Londo ngoyak aku mergo aku nyolong ali-aline. Aku njaluk tulung, Mbok. Iya, Nak. Nek ana londo tulung adepon sik, aku tak ndelok ning nguri, Mbok. Iya, nah. Liya kono, Nak. Oke, Mbok, siap, Mbok. Iya. Londone kaya tong bajil. Film mak laper kaya tong bajil. Ya kuwi londone, Mbok. Wis durung aku. Matane sandal kenapa digawe? Loh, lagi kita duri masa londo stugel. N kamu tahu nggak N kamu? Iya. Kamu tahu nggak yang namanya tasrif? Sarip. Londone banci, Mbok, hati-hati lho. Sarif. Kamu sarip. Ya. Mau cari sarip. Saya sudah cari sarif. Ini apa? Tak bawain pistol. Mau mbok bunuh anakku sarip toh? Betul sekali. Alah ndak apa-apa lah, alhamdulillah wong aku sudah mulus punya anak. Aku itu sudah stres punya anak sarip. Boleh sarip saya Iya, bunuh. setelah sarip bongkok kita menikah. Oke siap. Sarif. Yo wani no, Satrio Sholat. wani. Sarif masih sholat. Tidak boleh membunuh orang yang mau sholat. Yang mau ngibadah. Sarif. Oh, sholat. Madepmu kleru. Kiblate ki kono. Kiblate kono lho, kono. Iki jenenge aliran apa? Sarip. Kamu saya bunuh. Iya. Pak Londo, Dalem, Mama. masalah terima kasih kamu sudah bunuh anakku. Sekarang mari kita menikah. Mari Wah. kita menikah saja. Ayo kene Mas, menikah Mas. Ayo kene. Kowe. Ayo. Ayo kene. Kene wis. Lah kono, langkaono Mas. Dilangkai, Mas, Langkao menawa Mas. urip. Langkao. Lah kene goyang Mas. Lah. Ayo. Langkaono Man Sarman. Lah kene langkao. Wis ket anu. Wis buyar lakone wis buyar kartise wis entek. Mbok nggo lato-lato. Nipun iki, Ya, Pak. alhamdulillah Mas. Nggih, Dalam ngaturaken rangka- panuwun ingkang tanpa Nggih. pepindhan, Mbak Lucy. Nggih. Menika mbok menawi wonten mulunging penggalih. Siap.